Bapak. Bapaknya alas kono bubuk iki. Kok tak balekke lho ndak. Ah dikelon iki di bubuke. Kaki. Gini loh. Jalanan HP dhewe. Ya. Percaya ngomong. Pak. Wis kanggo bubuk, tak balekke rono lho. Balekke apa bubuk? Nggih bubuk, bubuk. Bubuk nang kono. Kene. Enak aplikasi gitu. Bubuk. Ini to carane. Ayo bubuk. Pandane dikelan itu adike. Adike disikap. Tutupan Pak. Pak tutup Pak. Tutup. Ngarit, Bapak ngarit. Mak Lala. Raita. Pon iki. Bakem pon ora dinggone neh. Enggak dibubukin neh. Ini bubuk. Dadah, Pak. Pak. Nggak apa-apa, Pak. Iya. Wis ya, Kak. HP sempitiku. Ora gelem madang. Wek. Enek apa kuwi? Ih.